urip swarga diwujudno ning jagat. Nah, diarani sempurna mergo prabote luwih akeh manungsa iku. Nek intine nek kanggone wong Jawa kepercayaan iku diarani berperilaku bertuhan. Carane bertuhan iku ya anut posisine. Lah awak dhewe iki posisine nang jagat iku selaku manungsa. Gak iso apa langsung belajar tentang ketuhanan langsung masuk ke arah Tuhan, gak iso. Berarti berketuhanan itu sakbenere harus bisa melepaskan perbedaan. 5 daya. Niki gak iso dipilih. Manusia gak iso milih. Aku milih iki dhisik gak iso. Manusia kudu nyadong apa peparinge Allah. Balik waras meneh, wis gak ana wong bodho. Sak bodho-bodhone manungsa ngerti nek dibodhoni. Krasa. Mulane wong penghayat iku kewajibane gedhe. Mergo apa wong penghayat? Wong penghayat iku lagi semboyane wae hamemayu rahayune Bahwana. Ayo nyelametno jagat sak isine. Nek hamemayu rahayune Bahwana berarti jagat ki aja sampai dinggoni tukaran. Aja sampai dinggoni gelut. Aja sampai dinggoni perang. Jagat ki lho ayo dibangun. Dinggoni urip swarga. Diwujudno ning jagat. Mergo nek manungsa mono sak temene nek wis diarani manungsa ki wis gak ana suku, gak ana bangsa. Mergo ngeten, jagat niki kan berbelah dadi papat, Pak. Jagat niki berbelah dadi papat. Dadi patang jagat. Siji jagate tanduran. Loro jagate kewan. Jagate binatang. 3 jagate peri. Napa peri? Ya jim sak pandunggalane demit lan. 4 lagi jagate manungsa. Nah, awak dhewe iki manungsa. Nah, nek darani manungsa gak ana suku. Ora ana Batak, Dayak, Jawa, Arab, Londo gak ana. Ya manungsa. Sak jagat. Jagate manungsa lah. Mosok kok kewane nek tambah suwe tambah rukun. Mosok manungsa kalah karo kewan. Kewan nek petuk berik kerah, tapi tambah suwe tambah rukun. Balik nek manungsa apike nek anyar lagi petuk apik, tapi tambah suwe wani suwe gelut dadi perang. Mergo apa? Sing digedhekno keserakahan. Awak dhewe iki manungsa, mulane disebut manungsa iki makhluk sing paling sempurna. Jarene. Lah mengko adoh karo sempurna mestine. Wong manungsa ijek kanggonan jrengki serai jahil metakil. Nah, diarani sempurna mergo prabote luwih akeh manungsa iku. Iso nimbang-nimbang lah. Nek dadi manungsa
isane apik piye donya iki. Wonge kudu ngerti pribadi. Nah, salah sijine dalan wonge kudu duwe kesadaran sing luas tanpa batas. Janjane manusa iku wis ora usah tek ana agama, ora usah tek ana kepercayaan. Buktekne wujud karo perbuatan wae. Cukup. Ya. Urip iki buktekno karo perbuatan. Iku pengertian mok sak alam dunya. Nah, mengko wong urip ora mok ning dunya tok. Mulane sampai ana agama, ana keyakinan, kepercayaan ki mergo percaya mergo manusa ki asale ora ana. Terus dadi ana. Besok bali ora ana. Kadang-kadang nek ora ana ditangisi. Nah. Jane ora perlu ditangisi. Mergo asale ora ana, dadi ana, terus bali ora ana. Ya wis. Mergo ditangisi iki mergo biasane awor, biasane kumpul, terus gak petuk. Nah iki nangise, ya kenek nangis. Tapi ojo kelantur-lantur. Wong susah kuwi oleh nangis. Jadi wong nangis ki ora mok wong susah tok. Wong seneng iso nangis. Seneng terenyuh iso nangis. Nah, mergo anane agama utawa kepercayaan apa wae. Ini nek intine nek kanggone wong Jawa kepercayaan iku diarani berperilaku bertuhan, berketuhanan. Nah, berketuhanan tidak harus agama. Malah nek wong Jawa urung ana agama apa wae, wong Jawa wis ngerti berketuhanan. Sampai ngitung dina dadi taun niku wau. Saiki taune wong Jawa 2937. Muga nek taun Imlek sampeyan iki lagi 2577 sampeyan. 2500 lah wong Jawa taune wis 2900 lho Mas. Dadi taun Jawa iku paling tua. Peradaban dunia niku nek ngono pusate ning Jawa. Tapi saiki kuwalik. Kenapa wong Jawa kok tambah dibodoni? Mergo wong Jawa ora gelem nggugoni, ora gelem apa iku netepi kepribadiane dhewe. Nah, teng mriki niki kesalahane. Aja kok dipeh wong Jawa terus ngaku apik buktekno. Ngaku bener buktekno, kandhakno to. Oh saiki wong bener ngomong ora wani, Mas. Mergo apa? Wis didoktrin mau-maune penjajah. Diweden-wedeni. Aja wedi. Wis wayahe bebas tapi terarah. Nek gak iso bebas ya ora iso merdeka. Wong diarani merdeka iki bebas. Bebas tapi terarah, orang ngawur. Peradaban dunia itu pusate kok Jawa. Tetapi saiki kok kualik, wong Jawa kok orang ngerti peradaban manusia, mergo bodoh. Urung ana wong iso ngitung dina, wong Jawa wis iso ngitung. Urung ana wong ngerti bertuhan, wong Jawa wis ngerti bertuhan. Nah, carane bertuhan niku ya anut posisine. Lah awak dhewe iki posisine nang jagat iku selaku manungsa. Gak iso apa langsung belajar tentang ketuhanan langsung masuk ke arah Tuhan, gak iso. Ya belajar ke kemanusiaan sih. Nggih. Mergo awak dhewe iki statuse manungsa.
Upamane omahe Tuban arepne Surabaya kaya belajare berangkate kok Tuban. Masa ujug-ujug tok Surabaya. Nah iki awak dhewe manungsa. Belajar bertuhan ya berangkate kok manungsa ya. Ayo belajar kemanusiaan dhisik. Belajar kemanusiaan saiki ambek tanggane ora atuk kok ape belajar bertuhan kon ndi. Manungsa padha manungsa wis ora akor, ora rukun. Terus ape bertuhan liwate kon ndi. Nah niki. Nah wong Jawa duwe tata cara. Nggih, gadah tata cara tentang bertuhan. Ya, salah sijine tata cara teng penghayat nika. Nek dateng mriki sing jenenge liwate keyakinane siji yakin nek Tuhan niku ana. Nek ora percaya Tuhan ana ya gak usah digoleki, ora usah bertuhan. Wong ora percaya nggih. Nomor loro percaya nek manungsa iki duwe sedulur sing sejati. Ya liwat sedulure sing sejati. Kok ngoten nggih. Lah sedulur sejati niku napa? Sedulur sejati utusan Tuhan. Cirine terus pundi? Ciri-cirine sedulur sejati mergo sedulur sing urip bareng sedina, lahir bareng sedina, besok bali ninggal donya ya bareng sedina. Nah, sedulur sejati mono sedulur kang sifat gaib, sifat suci. Seje kalau sedulur manungsa padha manungsa. Nek manungsa padha manungsa siji sugih siji ra duwe wis ora akor, ora atuk. Berarti berketuhanan itu sak benere harus bisa melepaskan perbedaan.